Nyapa kok ae dhewe iki wis ngrasakne ayem. Jane ngajine yo urung lekas, kitabe yo urung diwaca, tapi masya Allah hadir di tengah-tengah tempat seperti ini, mungkin nenek sing ning dalan, mungkin nenek sing gak ketara belas, mungkin nenek sing krungu suarane tok. Mungkin nenek sing malah ora patek krungu belas, tapi penting lingguh ning kiwa tengene ae dhewe, mungkin ning parkiran, mungkin ning di, tapi kok wis ayem nopo? Keranten para ulama-ulama ahli hikmah. Wonten ulama-ulama sing ahli ngobati ati, ahli dalam babakan hati. Jadi misal enek uang atine bermasalah, atine mungkin kayak sampean ngono kuwi sing ora patek padang, mungkin mbuh mikir ekonomi, mungkin mikir DE, mungkin mikir uang sing ra tau mikir kowe, mungkin mikir tanggane, mikir opo, akhirnya dadek no ati gimang ora nyaman, ati gimang ora tenang. Tapi nopo Gus, ketenangan, ketidaknyamanan, ketidaktenangan itu wau seolah-olah koyo ilang ketika kula niku pun lenggah teng mriki. Nopo panggedan iki pancen sing aneh, nopo pripun mboten? Krana nopo? Ulama ahli hikmah niku dawuh an ba'dil hukamai ai attiba'il qulub. Ada beberapa ulama ahli hikmah, ahli attiba'il qulub, ahli nopo? Ahli ngobati ati. Niki dawuh salah satu asya'atu farijul husoso. Ada tiga perkara yang sangat manjur, sangat mujarab, sudah teruji kemampuannya tanpa keraguan. Mujarrobun bila sakin, teruji kemampuannya, ngilangi kesusahan, ngilangi kejibekan, ngilangi ati sing gak nyaman niki wau. Ngalang-ngalai healing, ngalang-ngalai yae dhewe nyanyi ning karaokean, ngalang-ngalai ae dhewe mendem. Wis luweh mujarab daripada kuwi. Wong-wong mendemi kadang masalahe lali sewengi tok, isuk kelingan neh. Iso-iso paling malah tambah masalah, iya toh? Krana diamuk bojone. Nek ra ngono tambah masalah, duwite entek, iya toh? Tapi nek ngaji ngene iki arep entek pira? Wong kowe rokok endudut kancane yo. Lah. Bocahe teko? Oke, memet iki bocahe. Lah. Gayane ngene gayane. Aku kok suwira ngrasakne Surya to? Suryae piye to? Lah. Bocahe teko? Alhamdulillah. Ra ngono kadang padahal jane sir kuwi ngaji rene mek golek story tok awale ngono awale sir ku mek ngak-ngak tok golek story engko gini ketok pantes lah setidaknya orang yang pernah menghina ku akan kecewa pada waktunya iya tak sir kula ngak-ngak tok Gus. Sir kula ngak-ngak tok ge story tok dan tapi kok nyaman barno yo pengin balik masya Allah Gus kok tepak yo penak ki alhamdulillah jamaah jenengan yo pantes-pantes yo ayu-ayu yo jelas mlebu rene umur 50 dadi umur 5 tahun no. Malih ketok unyu-unyu ngono lho. Nek kowe mamane unyu-unyu kemunyu. Nah. Wes, iki tak terusne ya. Heleh heleh, ngono kok ya langsung disoting ki terus nyapo. Wes tenang, belajar roh wong wedok ora. Biasa, senajan ning atimu ya gumun. Tenang ngono lho, apa mau beriki ning omah dhewe ning jero kamar. Aduh. Isin tenan masamu, kowe njajal nek dijak lunga ngono. Dilalah ning bandara apa ning mall ning TP kono roh Cina katok andeg ngono. Kowe. Lah ya ngetok-ngetoki nek omahe makadam.
Wis senajan gumune ya biasa ngono. Wah pupu to. Ono kan gagah. Roh wong swalan rada mlorot, wah celengane ketok. Lah kowe ngono baru wengko neng di lunga neng di ya Allah ya Rabbi ya Karim neng bandara ngono beh uang gak sembarang pacane rono-rono kowe berik ngono dikira ambeyen wengko malah nyapa ya nek cah kejang neng gini lah wong roh wong wedok kudungan ya yuk kacaran yuk kacaran jo nemen-nemen wes tak terus nih ya. Ya Allah. Aku iki nyapa cethuk kowe mesti bahagia ngono. Padahal bermasalah kabeh. Rai-rai kriminal. Penting ngaji, rai kriminalitas penting ngaji, tapi aja sampe kriminalmu kok praktek ning kene, kok ngutil ning kene. Wah kelo, enek katoke cah pondok. Kutil ae. Wes. Ya, tak terus nih ya. Apa perkara telu sing mujarab sing didhawuhne para hukama niki wau? Sing dipun dawuhaken hukama niki wau napa? Anbadil hukama niki wau. Yakni adalah yang pertama zikru, zikrullah taala, zikir dateng Allah taala. Mulane kula ning tengah-tengah mriki biasanya mesti takjak zikir. Takjak zikir. Dengan metode nih cah-cah mbuh kuwi engko rada disiirne karo kuncine lawang swarga apa-apa sampean tak jak zikir. Krana ketarane karo nyanyi-nyanyi karo tabuhan ngono kuwi, krana kuwi mang zikir ning Gusti Allah secara tidak langsung itu menjadi obat tufarijul kusoso, kesusahan-kesusahanmu. Jadi atimu ki malih padang, malih tenang, golek solusi ki malih penak. Sing nomor loro waliko u auliyaihi minal ulama iwas solihin, cetuk karo ulama-ulama lan cetuk karo wong-wong sing soleh. Mlakne ning kene kadang rung lekas ngajine njikuk kopi sak gelas salaman daleme pundi Mas, kula ngancar, kula rejo tangan, kula ulingi jagongan, sampean utange pinten juta? Kula utange semanten, masya Allah kok podo dilalah muridnya buguse kok ngene kabeh. Jagongan padang cetuk wong-wong soleh, wong soleh sinten yo kiwa tengenmu lho, nek gak soleh gak mungkin gelem angkat ngaji. Mesti nek ra soleh yo pilih ning angkring kono buka tutup ning yo ra mungkin enak nek kaya kowe pol-pole cukrek. Wis ngono kuwi tapi krana awakmu wong saleh, sak bulet-buletmu ya cek digerakne karo Gusti Allah, gelem angkat majelisan, gelem ngangkat ngaji. Mulane niki rada padhang. Engko nek ngrungokne pengajian tambah padhang neh. Krana napa? Tombone ati, tombone kesusahan sing nomor telu, wa kalamul hukama ai alladzi yadullu ala khairi dunya wal akhirah. Nomor telu tombone kesusahan sing ampuh, sing mujarab, yakni adalah mendengarkan nasihatnya ulama ahli hikmah yang menunjukkan terhadap kebaikan dunyo akhirat. Nek ana ulama kok nunjuk nih kebaikan dunyo akhirat, kowe gelem ngrungokne tenanan, paham ora paham, atimu padang. Gak percaya buktekno dhewe. Lu tenanan. Kula iki susah enek masalah napa ngono juwi bek curhat ning sapa gak selesai-selesai. Sowan Mbah Yai. Sowan Mbah Yai gak cetuk ziarah ning makame mbahku. Ndendan ziarah ning makame mbahku, maca Yasin, maca tahlil, donga. Ya Allah, dungane ning Gusti Allah ora kok ziarah ning makam kaya kowe njaluke ning kuburan. Donga ning Gusti Allah. Mulai wis padhang. Masalahe rung kelar, tapi ati iki wis padhang. Sok lalah wis koyo wis nempone solusi. Dan akhirnya dalam jangka waktu tidak lama, yo nemokne solusi tenan, padhang. Lho nggih, koyo kula biyen arep rabi niku nek ngoten niku bingung. Wong arep rabi kan bingung tenan.
kene kaya kula iki ya sepurane bingung milih mbiyen. Yo nek cacah ngono kuwi WA seminggu ora dibales-bales lho Ndan Beh. Ya Allah, mulakno wajahe yo nlongso. HP sampe layare bentet lho dibuka WA-ne urung. Ya Allah, alhamdulillah. Bingung, tapi untuk Padang. Lha ngeten iki. Kula yakin niki sedoyo ingkang hadir niki mbuh nom tuwek, mbuh wis rabi apa urung, kula yakin wangsul saking mriki insyaallah Padang sedoyo. Amin. Amin Allahumma. Amin. Terus sampean mungkin niki enek sing pertama kali. Gus kula kok bingung karo acara ngeten niki. Ngaji ngeten iki napa penting? Nek ngomongne hukum wajib. Biasanya uangnya salah tompo ngaji ini jadi ini sunnah. Sopo wi uang sing muni ngaji ini sunnah. Ngaji ini wajib. Bukaan taklim tola bula ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Golek ngilmi hukumnya wajib. Terus ngeten ini sebagai bentuk apa? Awak ide menungso kuwi iso urip iso ngeten iki selain ini hukumnya wajib sebagai bentuk rasa syukur datang Allah Ta'ala. Dados uang niku nek wis iso duwe rasa syukur dhateng Gusti Allah, orang itu akan berusaha meningkatkan keimanannya dan ketakwaannya kepada Allah. Piye carane kuwi keimananku iki kopen, ketakwaanku iki kopen. Tambah toto iki piye? Syukur-syukur tambah mantep karo Gusti Allah. Iki penting iki. Nek iso jenenge menungso kuwi mang jalane menuju ketakwaan pripun? Sing diarani ketakwaan ya niku imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Dadi nglakoni perintah-perintahe Gusti Allah lan ngedohi larangane Gusti Allah. Piye carane gini iso nglakoni perintahe Gusti Allah ngedohi larangane Gusti Allah? Lah nek kowe gak ngaji apa bakal roh kowe perintahe Gusti Allah apa? Ora ngerti. Gek kuwi nek kok terus-terus nih kaya kebiasaanmu contohnya nge-game HP miring kuwi. Aku nyebutne sampai wis blenger aku. Ora usah tak sebutne. Contoh kaya HP miring ngono kuwi. Kuwi terus. Ini kalau kamu lakukan terus-menerus tanpa kamu barengi dengan ngaji, tanpa kamu memiliki itikad ingin selesai dalam hal itu, bisa jadi anak cucumu menganggap itu benar. Bener no mboten? Wah, bapak mbiyen kebiasaane yo ngene iki. Wah, bapak iki pokok mantu yo mesti tuku anggur sak krat. Akhirnya dikira anak putumu gak dilalah anak putumu yo gak kok cedek neneng kiai gak kok cedek neneng pengajian dikira anak putumu iso yo ngono kuwi. Wah, jenenge syukurane kudu tuku anggur. Tapi nek sampean ngaji iso ngerti sampean takwa kuwi apa to? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Dadi yo nglakoni perintahe Gusti Allah ngedohi larangane Gusti Allah. Perintahe Gusti Allah iki apa ae? Apa mung cukup salat tok? Apa mung cukup ngedohi omben tok? Larangane Gusti Allah iki apa ae? Lah iki iso kok temok neneng ngaji. Mulane orang itu ketika mengaji dia itu akan semakin tambah ketakwaane dateng Gusti Allah. Kronone apa? Nyapa kok uange kudu takwa? Saya kita takoni. Wong sak mene mbiyane mbuh kuwi sing ning jero, mbuh kuwi sing ning jaba, mbuh kuwi sing ning dalem, mbuh kuwi komandan iki. Kabeh wis tak takoni, pengin dadi wong mulya apa ora awakmu? Aku yakin bahkan 1% pun di antara kita semua tidak ada orang yang tidak ingin mulia. Kula yakin mesti wong sak mene mbane, sak nemen-nemenmu, sak kopler-koplermu, sak mendem-mendemmu, sak ngepil-ngepilmu, sak narkoba-narkobamu, saya yakin semua orang itu mesti pengen mulya. Mbuh kuwi mulyane sing diangen-angeni mbuh akeh duwite, mbuh mulyane kuwi mang sing diangen-angen sehat dohir batine, mbuh mulyane kuwi mang sing diangen-angen bojone gak wayuh, mbuh mulyane kuwi mang sing diangen-angen kuwi ndang entuk bojo sing tepak kaya awakmu sing rapatek bagus ngangen-ngangen bojo sing ayu, kan yo termasuk kamulyan to. Lah artinya apa? Saya yakin semua orang itu pasti ingin mulya. Lah ning uang kuwi kadang lucu gak paham artine mulya, padahal uang niku nek jenengan iki nate maos Al-Qur'an
wonten surat Al-Hujurat ayat ingku golek ana dewi GPR kepenakan kowe tak omongi. Niki dipun dawuhaken, inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene wong sing paling mulya ning sisine Gusti Allah inggih punika wong sing paling takwa karo Gusti Allah. Mulane nyapa kok ngaji? Kuncine mulya ya mung siji lho sing ali, ngaji. Mari ngaji entuk ngilmu kok gunakne ning omah, kok terapne karo bojomu, kok terapne karo keluargamu, nek kowe rong nikah ya kok terapne ning awakmu dhewe. Ini kuncinya mulia, karena sejatinya mulia adalah inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisine Allah, sing paling tenar, paling kondang ning sisine Gusti Allah. Ora kok uang sing duwite akeh, ora kok uang sing asete akeh. Ora kok uang sing ganteng dhewe sing nguber-nguber akeh, ora kok uang sing ayu dhewe sing nguber-nguber akeh, tidak. Tapi orang yang paling bertakwa kepada Allah, baik itu orang kaya, baik itu orang miskin, baik itu orang pintar, baik itu orang bodoh, baik itu orang cantik, baik itu orang ganteng. Pokok titik tekane teng pundi? Sing takwa dateng Gusti Allah. Lah nek ngene wong ora enek sing minder. Beh, aku pancen ra duwe apa-apa. Aku ki apa iso mulya? Iso. Pokok kowe takwa dateng Gusti Allah. Paham nggih? Mriki. Nah, nyapa kok mangkat ngaji awake dhewe iki gen roh. Apa perintahe Gusti Allah, apa larangane Gusti Allah? Bayangno cara sampean kuwi TK, SD ora diwarai ndonga karo gurumu. Syahadat kuwi piye ora diwarai? Bayangno. Apa ngerti awakmu? Heeh, karena gurumu kuwi mang marai le arep mangane sing apik. Dungo Kanjeng Nabi nek ajeng maem dungo, le mangani sunai nggih tangan tengen. Kanjeng Nabi sunai muluk, akhirnya kowe muluk kok niatin derek sunai Kanjeng Nabi. Le mari dahari Kanjeng Nabi sunai diresiki nggih mulut, akhirnya kowe nglakoni sunai Kanjeng Nabi. Nek kowe ora ngerti mangan iso nggih sekrop. Iya toh? Ora ngerti, ora duwe ilmune. Kok jaman purba ngono lho, wong urip ning alas ngono lho. Wong primitif lho. Iso koyo sunggokong kowe. Iya toh? Tapi nek wong duwe ilmu disawang luweh akurat. Wah. Layak nyapo cah iki mang arep Jumatan kok wangi. Pancen yo Jumatan kuwi nek nggih wangi-wangian sunah. Wah, munggah masjid kuwi sunahe nggih sikil tengen, muduk masjid kuwi nggih sikil kiwa. Lah nek kowe ora paham ngono-ngono kuwi, munggah masjid numpak cross kowe. Rangono mencolot. Lho, sesederhana iki tak contohne sing sesederhana. Kowe nek dur-duri wong kowe ora nutut. Lah iki engko tak bahas minggu enek kitabe. Mila, lah tapi padahal iki tak berani ya, rungokno ya, aku demen aku nek kowe meneng ngene demen aku. Ngene iki wis ketok pinter kowe opone kowe koyo mantuk-mantuk padahal kan gak mudeng kowe. Mantuk-mantuk ngene aku wis cocok aku. Gek wingku nek rada iso titik ngono kan wis kompo ning warung kopi macak kiai to kowe. Ngene. Iya ta? Dadi ngene, inna akramakum indallahi atqakum. Kowe iki urung mulya le. Awak kan ngono kuwi kok ya ta. Aku wis paham potongan-potonganmu kowe ning kene kan kulaan. Kulaan bahan kowe iki aku paham banget aku model-modelmu gayane ngamati ngene mari iki goblok iki kancane. Kowe iki apa nek ya ta. Lah engkres nggih engkres dan engkres banget. Lah terus tapi padahal uang sing paling mulia iki mang napa? Uang sing paling takwa dateng Gusti Allah. Artinya seseorang niki nek pancen pengin mulya ya takwa ning Gusti Allah. Ketika kamu bisa bertakwa, kamu akan mulia dalam hal apapun. Nyun sewu. Enek to sing wani nyaingi iso mulyane wong ngalah-ngalahne nek mulyane Gusti Allah. Ora enek. Semisal sapa jenengmu? Heh. Udin, semisal Udin karo Faza. Udin niki dimulyakne Faza sak pol-pole. Piye carane Udin iki wis arep dicungne lurah, arep dicungne bupati, dipuwacai, rambut iki dibabersop ngene-ngene.
dilalah tapi Gusti Allah iki ora esir mulyane Udin. Fazar dengkleh-dengkleh ya ora nutut panggan. Tapi nek Udin iki keterane yo ngene dawul-dawul ngene iki. Dilalah kok Gusti Allah pengin mulyane nggih to, Dan. Moro-moro dadi kancane ngowo. Moro-moro Bupati Blitar. Lah ya kuwi. Tibakno kadung marem ngipi. Lah, wis teko kene, iki tak giring jenenganku gen cetha, gen sowo mangat. Hadir ngeten iki gen semangat. Kowe gen tatak tenan, nom-noman ngaji kudu tatak tenan. Yakin aku baru kaya ngaji mulya tenan. Lho nggih. So yakin ngono. Kula niku wis alhamdulillah wis mek yakin ngono, ning yo nyambut gawe. Aja bareng penting aku ngaji, Gus. Awan isuk bengi ngaji. Engko dhuwit teko dhewe kaya Gus Idam. Eleh, dhuwit kok ngendi nek kowe? Yo nyambut gawe. Wong ngeslot yo kalahan kok. Nah. Tapi padahal edhe ngerti inna akramakum indallahi atqakum. Tapi dalam ungkapan sehari-hari kita, edhe kerep krungu. Kerep krungu unenan-unenan ngeten iki. Wis to. Kowe iki nek pengin waras, berubah to. Leres napa mboten? Kowe iki nek pengin sehat, olahraga. Kowe iki nek pengin wareg, mangano. Ngerti to? Hari-hari ini ae lho. Kowe nek pengin sehat, berubah to, olahraga. Nek pengin wareg, mangano. Kowe nek pengin pinter, sinau, belajar. Padahal adanya obat, olahraga, mangan, belajar sedoyo niki wau adalah perantara atau wasilah pelantara sing dadekne awakmu pinter. Tapi sejatine hakikate sing bener-bener dadekne awakmu pinter, sing bener-bener dadekne awakmu wareg iki ya Gusti Allah. Dan ini terbukti jenenge Angga jamaah kula lho. Kok jamaah aku? Murid santri kula niku lho. Blonceng sedina mangan pisan, Angga ping telu. Iki nek ditakoni iso luwe Angga. Padahal cara secara logika kudune iki wis wareg, kudune wis kelempokan, segoe kudu wis teko gulu lho. Aku isu maem berkat kula, iya to, kula mulai ngaji berkatne. Tapi ditakoni yo ora wareg-wareg. Lho, artinya apa? Niku wau perantara, Mas. Kabeh niku wau perantara. Wasilah. Mulakno wonten Quran niku dipun dawuhaken, ya ayyuhalladzina amanattaqu, ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Wajahidu fisabilihi la'allakum tuflihun. He wong-wong sing beriman, bertakwa karo Gusti Allah. Kowe iki usaha nglakoni perintah Gusti Allah, usaha ngedohi larangane Gusti Allah. Wabtahu ilaihil wasilah, dan carilah perantara untuk menuju kepada Allah. Kowe iki piye gen iso menuju ning Gusti Allah iki piye? Gen kowe iso nglakoni ketakwaane piye? Kuwi perintah Al-Qur'an ngono kuwi. Perintah Al-Qur'an ngono kuwi, tak belen pisan guys ya. He wong sing beriman, takwa karo Gusti Allah. Wabtaghu ilaihil wasilah. Golek wasilah sampai awakmu iso teko ning Gusti Allah. Perantaramu ya apa ngono lho. Perantaramu ki apa? Wajahidu fisabilihi la'allakum tuflihun. Berjihadlah kamu di jalan yang mudah-mudahan kamu dapat keuntungan. Nek kowe pengen dadi wong sing beruntung, kowe iki golek wasilah, golek pelantara. Dadi golek ana apa sing dadekne awakmu cedhek karo Gusti Allah. Semisal dilalah kowe duwe dhuwit. Wah, aku sedekah santunan anak yatim. Iki iso nyedhekne aku ning Gusti Allah. Wah, aku ki tukang mendem. Dawe Gus Idam, nek pengin dadi wong beruntung, mang ning Quran diwacane, aku kon golek wasilah pelantara sing nyedhekne dateng Gusti Allah. Piye yo mendemku iki gen mari. Wah, aku ngaji. Setidaknya dalam satu minggu aku libur malam Selasa karo malam Jumat. Orang ngombe maneh. Sopo ngerti suwi-suwi malih ma? Mari. Lah iki wasilah. Koyok majelis iki wasilah.
Mulane kula nek ndongakne panjenengan muga-muga awake dhewe kabeh entuk ngilmu sing yukoribuna ilallah. Ilmu sing nyedekne awake dhewe dhateng Gusti Allah. Aja kok kira ngaji ning kene gen sugih. Aja kok kira ngaji ning kene awakmu gen duwe apa-apa. Bukan seperti itu. Yukoribuna ilallah. Tapi insyaallah nek kowe cedhek karo Gusti Allah, apa sing kok karepne ya mesti keturutan. Paham ya? Dadi ngaji ning kene iki tujuane nyedhek ning Gusti Allah, bukan untuk kaya, bukan untuk utang-utang kita lunas, tapi ketika kita itu dekat dengan Allah, pasti lebih diperhatikan karo Gusti Allah. Paham kok ngono?